Jo picek piye nek wong ganteng kok ngene kok. Lah kok ngene cara jebul. Yo. Sinyo ra sapi. Ya bang ini. Entar iki karo. Pokoknya alin piro? Alin piro? Ora popo iki ngomong. Oleh ya. Aja rokok. Oleh. Rokok oleh. Alin piro iki? Iki to. Ki kok alin piro hari ini? Alin piro maksudnya gak jo. Alin ini diblek no piro? Makasih Mas Awan. 56 guys. Wis to sene dhuwit wis to. Tenan iki. Tenan. Walah. Oleh kok engko. Oleh bengkok wis to aman pong minal dari kesingolah. Siap Mas Andri. 56 jadi Bang Imron infone. 56 layune papa telu. Jelas ya wis sak duwe duit tumpuk. Alah lah wani dol sawah. Tenan tanggung jawab Imron Kuramil. Terus tetap tetap. Ngono ta. Kak Awan lucu. Dikirim nang gone taman ini. Kamu nggo contoh topeng nang kono. Masa wong cilik. Foto aku arepe. Gak apa-apa sing penting yo. Karo kondom. Karo nggo apa? Kondom. Nggo apa? Sori, kondom berduri 25. 25. Novia Rahma yo. Hah? Novia Rahma Mas ngubengi enek Novia Rahma, Mas Suryo. April kayak enek Pak April karo bojone. Kopelan e, cok. Meri aku. Kalau Pak April karo bojone kopelan. Turun ke kandang ke kape bedal. Dalam bedal kok. Mas Suryo, tangi Mas Suryo. Ya kelane ra beteki. Wes cucuk lampah wes. Iman karena apal gak jak rabi ngok. Oke. Pokoknya mantannya tinggal lah joget sampai jam 4 takon joget iwang situ jalur imane itu anu mas cucunya kon lemah-lemah loh
Hewani mulai ya, cara apa itu guys? Lo, uang wis tak lo kayak gini. Lo piye tuh? Jalur ikut tema ini mah ditambahi pitu limo. Nah, iki kiril cok ora endos mata endos jadi. Yo gak apa-apa tut ning karo polisi kono iki. Ya aku seneng nanti mantane bahagia ning kono. Aku yang ngono. Lah wong dhe meng mewek iki yo ngono. Bah, thank you, Bah. Iki rabi tenan, cok ora endos goblok wong-wong. Pegel ah, wah gorene ae. Manten tenan ngoh kok iso kira karnaval. Cubitan ya jal Mas Heri, thank you Mas Heri. Aku joget piro? Joget apa rene? Apa Spiliwan, gue jajan gue pelamin ya, jajan. Suryo, thank you Mas Suryo. Dan nyapa rawan ya? Mengambil keputusan dari gue sama siap. Mana nih? Mas Ruslan, thank you. Aku ngilang tetep layar sih 100k nggak tak cipil nong manten 1, 2, 3 tetep layar tetep layar oh lumuh. Spil mama lama enggak ada. Andi Duda nak tulang amit amit jago gue. Basu Dewa thank you. Wes lu delok fitiku to. Ceng kucing iki kok so. Telat wae. Kok iso fitimu endos nikah FJP Neva lah yo. Sutresno gak teko e, keturon e. Foto karo mantan wedok ae. Ya. Karo umure tuwek ana. Kuwa kae digawe-gawe mbek wean mes. Kadung sak teropan iki di kabeh kok.
Sinyal ku elek, sinyal ku. Jangan. Lara dikis olen-len. Nek akeh wong. Berarti kami butuh mabar ulak masih lanjut ya, Bang. Masih.